A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Urang diajar maca lugoh atau pingalugoh kitab Sahasiah Sanusiah ya. Urang di logat sisina. Urang mulai satacana punten bilihna aya mubtada taya khobar aya fil taya fa'il tengenaan sareng maknana kurang pas, kurang enakeun. Hapunten satacana kasadayana para masyaihil kiram, ka para santri-santri sadayana anu ngalap anu ngadangukeun kana ieu rekaman, kana ieu channel YouTube, kana ieu video rekaman kitab khusus ngalogah, khusus ngalugoh maksudnya. Tanya hapunten, mudah-mudahan karena leresna aya dina ridha Allah, karena salahna aya dina pangampura Allah. Tama mangga lereskeun ku masing-masingna. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah kalau menyebut dengan Allah Rahmani kang maparing nikmat ageng ya Allah. Ar-Rahmani kang maparing nikmat ageng ya Allah yang dalam dunia dan akhirat. Ar-Rahim itu kang maparing nikmat cilik ya Allah yang dalam akhirat balaka. Halaman 2 etanya. Lanjut. Halaman 5. Alhamdulillah tawi sake puji kang papat lillahi ku tetep kadue Allah. Lanjut deui halaman 7. Wassalatu lan utawi rahmat Allah wassalamu lan panghormatan Allah. Halaman 8. Ala rasulillahi iku muga tetep ing atase Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iklam muruhan sira anal hukma. Halaman 8. Anal hukma ing satune anal hukmal akliyanya. Ana hukmal akliya ing satuhune hukum kang bangsa akal. Lanjut halaman 10. Yan hasiru iku ngaringkes hukum pisalah satiak samin ing dalam telu pirang-pirang duuman. Halaman 11. Al-wujubu sawiji kang wajib wal istihalatu lan kang mustahil wal jawajulan kang wenang. Pal jawabu mangka utawi pal wajibu mangka utawi kang wajib maiku barang layata sawaru iku kang oranana kagambar. Halaman berita halaman 12. Pil akling dalam akal ada muhu apa oranana nema wal mustahilu lan utawi kang mustahil. Terus halaman 13. Maiku barang layata sawaru kang oranana kagambar. Pil akling dalam akal wujuduhu apa anane ma wal jaijulan utawi kang wenang. Ma yasihu iku barang kang sah pil akling dalam akal wujuduhu apa anane ma wa adamuhu lan oranana ma wa yajibulan wajib. Lanjut deh halaman 14. Ala kulli mukalapin ing atase saban-saban wong mukalap syar'an ing dalem mungguh syara'. Aya aripa payentah ngawaruhakeun ieu mukalap maing barang yajibu kang wajib ieu ma pihakin ing dalam hak pihaki maulana gitu. Ing dalam hak ke Gusti kita jalla maha agung wa ajalan mulia lan maha mulia. Wa ma yastahilu lan barang kang mustahil. Wa ma yajujulan barang kang wenang wa kadzalan kaya iki aya aripa yajibu wajib alaihi ing atase mukalaf aya aripa payentah ngaweruhi ieu mukalaf misla zalika ing mengkono-mengkono mazkurna tadi kabeh disebutkeun ya. Pihaki rasuli ing dalam hake pirang-pirang utusan alaihim iku tetep ing atase Rasul kabeh as-salatu tawi rahmatullah wassalamu lan penghormatan Allah. Bima ing dalam barang yajibu kang wajib lima ulana kadue Gusti kita. Jalla maha agung wa jalan maha mulia. Isruna sifatan apa 20 apane sifat. Lanjut deui halaman baraya halaman 16. Tereh tamatnya.
wahyalan utawi ieu isruna sifatan al-wujudu iku sifat wujud wal kidamulan sifat kidam wal baqaulun sifat baqa wa mukhalafatuhu ta'ala lan sifat mukhalafatuhu ta'ala manane nyulayaane Allah li hawadisi kadue pirang-pirang kang anyar wa qiyamuhu ta'ala lan sifat qiyamuhu ta'ala lan sifat qiyamuhu ta'ala lan jumenenge Allah binafsihi kalawan dati Allah ayla yabtakiru tegese orana butuh ya Allah ila mahalin maring panggonan wala mukhosisin lan orana kang nganaaken. Lanjut deui halaman kitu 18. Wal wahdaniyatulan sifat wahdaniyat ayla saniyat tegese orana kang kaping do lahu kadu Allah pidating dalam dati Allah wala pisipatihi wala pisipatilan orana ing dalam sifat Allah wala pil apalihi lan orana ing dalam pirang-pirang apale Allah pahadhihi mangkau tawi ki kabeh sifate geuning situ sipatin iku nanem sakehe sifat al-ula utawi kang leuwih utama al-ula utawi kang utama gitu. Nafsiyatun iku sifat nafsiyah utamanya didinya wahyalan utawi nafsiyah al-wujudu iku sifat wujud wal khamsatu lan utawi kang kaping 5 ba'da ing dalam sausene al-ula salbiatun iku sifat salabiyah sumaya jibu mangka kari-kari wajib lahu ta'ala kadue Gusti Allah ta'ala sab'u sifatin apa pitu sakehe sifat tu sama kang den arani ieu sab'u sifatin sifat al ma'ani ing sifat ma'ani. Lanjut halaman 20. Wahyalan utawi sifat ma'ani al qudratu iku sifat qudrat wal iradatu lan sifat iradat al muta'alliqani kang cumantel ieu karone kudrat lan iradat bijami'il mumkinati kalawan sakehe kang kongang wal ilmu lan sifat ilmu. Terus halaman berai halaman 22 al muta'alliqu kang cumantel bijami'il wajibati kalawan sakabeh sifat kang wajib wal jaijulan sakehe kang wenang wal mustahila wal jaijati lan sakehe kang wenang wal mustahilati lan sakehe kang mustahil wal hayatu lan utawi sifat hayat wa hiya utawi sifat hayat la tata'alliqu iku orang cumantel ieu hayat bisain kang sawiji-wiji wasamulan sifat sama wa basoran sifat basor al muta'alliqani kang cumantel ieu karone samalan basor bijami'il mawjudati kalawan sakabehe kang ana wal kalamulan sifat kalam alladzi laisa kang oranana gitu ieu kalam biharfin iku tetep kalawan huruf wala sautilan orana suara wa yata'allaqu lan cumantel bima kalawan barang yata'allaqu kang cumantel bihi kalawan ma al ilmu apa sifat ilmu minal muta'alliqati saking sakehe kang cumantel suma sabu sifatin mangga kari-kari pitu sakehe sifat tu sama kang dinarane sabu sifatin sifatan maknawiyatan ing sifat maknawiyah gitu. Wallahu a'lam bissawab.